sampai dewe. Iya iya. Gender jenengan jaluk siramu kagetan gawe marang aku. kula nek mboten caket kalian jenengan bawaannya tuh rindu terus wonder. Iya, masa tenan. Anjir lah jenengan niku. Kaya aku kok tinggal. Pundi? Ono adoh. Lah jenengan lho, mampir kek amen apa? Ndamel tayo piyambak kula malah jenengan tinggal. Kula numpak tayo lho bis iku kok sodok-sodokan niki lho sampai bendul lho. Lho kok iya Ketatap kaca bus. tatap kaca Bus ya bus, numpak bus. rodo piro lho. Rodone. Rodone nggih 8 lho. Iya. Nggih. Penjahit iki sansaya Banten. Sansaya Banten sajak ono mawon. Ndak nggih ndur. Manoke kok kae-kae iki ndur. Tamune koyoke lanang ndur. Oh, Heeh, suarane bener. Nggih ndur. Heeh, tangan ini ngoten ndur. Lho, sak kita. Anjir. Iki taman kaputren terlarang lho, lah kok iso mlebu blusuk ndak nglilangno kok. Sesek buyung. Ya kan? Nah, iki adine member. Mirip Asna. Kok mirip karo kowe Asna? Iki masuk ya, masuk lho. Masuk. Kon karo Kene. jal sapa kok wani mlebu nang Taman Sari Nek ora kowe koyoke gak ngatasi Mas. Gak ngatasi. Aku sapa? Lah pripun? Ora kena yo gak ditekoki aku. Pani mlebu ana ing Taman Sari Kulo Joko Sondang. Joko Sondang. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten menawi kulo kebasok lebet wonten ing Taman Sari Kaputren. Mongkon dhisik. Arep kok keblas. Apa sira iki jarak jenenge wae Taman Sari Kaputren larangan. Ora mawas piksan nak kapten. Ya ora diparani mlebu ana ing Taman Sari. Kula kuwi kula jeneng kowe bakal kena pitono. Kulo dipun pindolo. Lajeng pindolo menapa? Yo. Emang derang pripun ndur ya? Pitono ganteng Joko Sondang. Pindolo Mlebu Taman Kaputren terlarang kok digantung ndur. kulo dipindolo gantung. Lajeng tampar ingkang dipun kangge gantung kula menika alit napa ageng? Sak dalune tak. Sliramu wis bali dhisik pamit marang Mbak bojo anak Nyuwun sewu. Kula kedawan Solo biyen pamit kalian bojo kula. Maka ben tak jawab kamu. Jenengan menika aneh. Lah anake nanggon ngendi? Lho kula menika tasih legam. Cek Joko ndur ya. Ya Allah. Oh nek ngono aja digantung ndur tak peke ae ndur. Pitono tetep pitono lho Biung. Lho gantung itu lho nak temas yo. Ngoten. Joko Sondang. Nggih. Yen to sliramu mau takon, kaline kuwi cilik apa gedhi? Nggih. Sing tegese tak gantung ki dudu tak gantung ana ing sak tengahe alon-alon, tak gantung karo taman kuwi Lajeng dudu. kula dipun gantung kangge menapa? Aku ya melok iki ngono kira-kira apa muni Tegese tak peke gantung kawin Joko. lho kandhane tawo petak-petak. Ini lho Joko Sondang iki Mas Joko Kaeca. Gantung kawin ki kepiye? Kawin menika pakanan napa nggih? Lho Biung. Piye to, Ra? Piye to? Gantung kawin ki kepiye lho
piye? Joko Sondang. Iki cukup tak bolos ngono to kok iso ngono ku tandane pepe dirapi karo mboroku. Loh, kawin wae ora ngerti. Apa meneh dirapi kuwi pakanan opo? Bablas pisan ya Allah. Joko Sondang dene lho Joko Sondang sing tak arani. Ya Allah ya Allah. Lah Asna. Sile sekilo ya, Nak. Rabi karo si ganteng itu apa? Lah kok dadi iki? Aku lan sliramu ki nyawiji dadi siji kaya ngono lho. Oh, tegesipun Aku pengen bojo. kula kedah ngepek bojo jenengan. Kuwi bener. Nanging ngaten nggih. Piye Wong Joko? sepisan kemawon kula katembenke cedak kalian bocah wadon nggih nika. Kula nek jenengan kesakaken minangka bojo boten. Piye aku ditampe lho piye? Ora gelem lho piye? Jenengan niku pripun lho genderiane kula niku lho seblok ayune kaya ngoten kok jenengan tolak pripun panjenengan niku. Nggih tegesanipun boten menika boten sah ditarik. Ya Allah. Gelem. Nggih. Apa muni yo kok karen isin. Sewu. Ya wis ya. Ayo nak. Wis kudu peka kita sing peka. Ayo. Sing peka. Iya Ndara kok iso. Monggo Ndara ayo nak. Kakang Joko Sondang. Sliramu nembeke wae mlebu kok ya ora takon jenengku. Nanging nggih panjenengan leres dadosaken taun kepitakon. Estunipun panjenengan menika sinten? Iya Joko Sondang kiwanake. Aku Mindayawati. Lindayawati. Putra dalem wonten ing Praja Kuwi Majapahit. bener. Nanging ngaten nggih Gusti Putri. Tapi ya Joko Sondang. Menapa kelampahan panjenengan menika tresna dhateng kula jalaran. Kula menika namung bocah dusun. Kula menika bocah kere patukling bale-balelongan. Kok panjenengan badhe ngersakaken kalian kula kinarya katresnan. Menapa boten lepat? Joko Sondang kabeh kuwi ora kliru. Tresno kuwi suci Joko Sondang. Ora mawas. Sliramu arep kere, sliramu arep wong saka ndi wae. Yen tresno iki tulus-tulus banting marang sliramu Joko. Napa saestu? Kuwi bener Joko Sondang. Iki pokok sawansulipun kusumaning ayu. Menek kula ningali padoyan dika. Pendho mustikaning wanita kang tansah nengenake reh lakuning kautaman. Estunipun rasa manggalih kula. Kula tresna kalian panjenengan. Lahir tubuh sing batok. Apa kabeh tembungmu kuwi kena tak udung? Sinek-sinan jagat boten saged dipun ibarataken kula tresna kalian dika Gusti Putri. Semono uga. Sliramu nembeke wae ngono. Kanjeng Adipati. Pripun iki? Kang Mas Adipati. Sok sumapan Gusti. Kusuma Dewi Mindayawati Kondo Bloko Warna. Kula nyuwun pirsa. Kuwi gak sapa-sapa kok, Kang Mas Adipati. Ning kula mboten percaya. Kuwi mung abdi. Aku ora percaya. Kuwi mung abdi. Aku ora percaya. Sampeyan kok mboten percaya? Ora percaya. Niku ambek abdi. Sing ana ing kene mau tak kalah. Ya abdi enggal lho Kang Mas Adipati. Enggak. Kai, kowe percaya apa ora? Kula mboten percaya. Yen ora dipuja. Monggo. Monggo. Ya mas
mongko abot anjing marang manusia. Kurban dawuh lawak pangan aturan dene kakang ing wektu dina iki aku bakal tunggu Saudara kakang ning ari palenggan wae anda suwe banget anggon pujo mareket rumah malah kaporo dening aku ngrasake ing wektu dina iki aku nandhang malah kaporo ora ana pawakan sing bisa sabejak kelawan papan rumongso saya kemudian sawetara aku padhas malah turuan di papan kene ya. Tunggu dikit. Woi, hei. Oh, Kanjeng Dewati, menika pun cedhak. Ingkang Kanjeng Durjana Mantung, mohon sabun taman saya. Yen kaya layu, disuadeng. Monggo. Ayo, ayo, ayo. Ono wigatine nganti king raket sawetara pawangan. Opo piyambakipun wali Durjana majeng wonten taman saya. Adeyipro putra panjenengan wani gonceng Widowa. Ngoten niku nek mboten jenengan sekali pidana mundak kurang ajar Gustine. Kakang Permodo. Gusti Patih, aku Ki Prabu Brawijaya. Panjenengan bakal nulpeksa sapa jatine pawan. Leh, tangane rayen jangkei. Rene. Ya, kejam-kejam gitu. Oh, ya kumalungkong. Wani karo putrane Gustine. Asem iku. Gusti. Mandel. Haram. Mandel. Kakang Permodo. Gusti Prabu Brawijaya. Panjenengan bakal nulpeksa nom-noman kang wani dadi durat apa ketemu cepai. Bagus rukam. Kamil iki. Ora ono patek kok kepletene ra karuan. Ketane pengancil ta. Oh, dikon perang karo wani kok. Aku ora karuan. Jale kemoro. Kulo. Sawetara iki panjenengan bakal maju. Pripun? Mangko dhisik pawan. Sejatine jeneng sira sapa? Kudu Sembagi. Pawan Sukma. Dene kula menika kalebet tingkah ingkang Mas Kudu. Kowe kadang kudu bener. Nek ngawu gawar macem-macem mawas kowe. Kudu Sembagi. Jeneng sira jeneng kawat. Yen to kowe kadang kudu pengrawit patis kota. Ning yo kene. Saiki ki mapan. Ora
kraton Majapahit nyarengi putra ingsun Windawati dikonjak sawise pawan kaya kowe. Kulo menika tepi jauh kurang pastun. Toko ingkang dados tanggung jawab minangka kaya wonten ing kraton murid Sumajalati. Ing ari palenggan punika kakang pengrawi nembe kemawon nandhang raksasa. Ojo pinter ngobake ilat. Ojo pinter penetot bukan waro. Panjenengan ingsun jejere pengayoman. Ingsun jejere ratu ora kraton Majapahit. Kudu sembagi. Mongko kang desto ratu Majapahit. Mongko tetep sekali Jonoloko. Ora mas garwa telan kadang anane kaulo. Yen to kalau gede lapo lapet negara bakal lumpuh gandaran. Nek kosok baline. Sopo sing luput mungkin negara bakal etok pidono. Jas oke. Mula saka kowe kudu sembagi. Ya. Kowe luput tunggu penonton ora kraton Majapahit. Sesuk tanpa pintu. Kudu sembagi ingsun pintu kantong. Dalekmu, dalek pati. Kudu sebagai kret